Tak rekomendasikan bolo iki son miniatur, son bocil, son ruangan alias son kamaran, son bocil-bocil, son cah sekolah iki bolo. Son cah sekolah iki cukup subwoofer 8 kali 2 wis cukup. Middle 4 in kali 1 plus Twitter cukup bolo nek nggur gawe skep kamaran bolo. Dapur pacune bolo. Iki dapur pacune iki bolo, trapo 5 ampere CT 32 CT32 iki SOCL 506 bolo. 2 set TR final iki wis cukup bolo. Wis cukup. Gawe dangdutan wis cukup bolo. Gawe kanca ngopi nek kanggone bocil-bocil ngene iki wis istimewa bolo. Dari mong minus ini iki bolo, minus iki boke iki ya wis boke mong bok-bokan ngene iki sing penting muni ge rungon-rungon. Nek pengen ketok ganteng ya boke iki gaweke sing rada mening bolo. Bok nek kanggo ruangan iki lubang angin cukup cilik-cilikan ngene iki sing penting sape krasa bolo. Karo iki urung ketinggalan siji bolo, soundcat ya. Soundcast ini iki mong murah-murahan 150 sentok paling bolo. Oke, son-sonan bocil iki. Son-sonan anak dana sekolah, dana pelajar iki sing ngene iki cukup. Miniaturan bola.